kaya ngapa dadi pengantu mantune ya Cak Yudo ya serempat dadong ya Cak ya itu bagus. Ngesakne apik-apik suwe apik mah disaki yo mah heeh lah jenengan napa saged iki diculne muni nah diculne muni malih lho eh berarti manut sing jenenge sak manut nang jero sak coba lek diculne piye mah culno neh mas tak culne neh mas iki ya. Muni diculne muni mas le ya ora ye ya ampuh ora. Piye? Ayo, ampuh ora. Piye? Pah. Pengen jajal ora? Pengen jajal apa mboten? Sampean pengen jajal ora? Mumpung ketemu lho. Jupukno sak ning. Ora karo bolo dhewe ra iso lho. Sing lebokne sak sampean lho. Nek ra ngene iki nek ora kurang lempar lho, lempar. Padha iki antara dagelan karo dalange sesama DKI Jakarta, Mas. Ora lah DKI yuk dagelan kulit ireng jadi dalangnya kulitnya ya ireng apa ada ireng mampir nih rapopo bes ya rapopo, rak masalah ntang lo pengen jaluk wih lo rumah pengen jaluk gula ini sih rodok ketel tarik lah siap-siap tangan siap tangan aduh Raisa alat aduh lah
dalang pekok nek kok. Hah? Aku gak kaya ngono to. Masa anak ra iso pengalaman ora iso e. Awakmu ilmune jek rendah, anak buahe sampe ra percaya lho, Mas. Lah ya anak buahe kon ngendhek nganti gak percaya ora saking lecete dalang kuwi. Ketok ning golek bati mesti wakeh gitu e. Ora to. Luwih percaya aku timbang kono. Nah. Karo kowe kok manut to, Cak? Manut ora manut piye wong kok rokok Surya rong pak e, ora manut. Oh, masa gak? Lho. Lah piye to nyambut gawe sing ngisor kali sing dhuwur kan kudu seimbang, kudu kompak. Betul. Antarane dhuwur karo ngisor kudu imbang. Imbang. Nek sing dhuwur obah, sing ngisor ya kudu obah. Ora mesti. Lah kok iso? Gak mesti. Kok ora mesti? Kok iso ora mesti lho. Aku kadung ngubah ning dhuwur ngisor meneng. Nah, iki aku roh. Nyapa sebab deke polahe akeh to. Ngisor meneng to. Terus sebab meneng nyapa? Nyapa, Mas? Keturon. Elek kowe. Gak seneng aku. Gak seneng. Mlayu seneng aku mlayune parake rono ae. Anu selalu anu setipip. Iya ya. Apa? Setipip. Berpikirnya lho selalu negatif. Gak selalu setipip. Positif. Positif. Lah, kuwi berarti asolusi lasil-lasilimu kuwi sing elek. Dagelan kuwi uteke treget. Apa kuwi? Apa iki lho? Asolusi lasil-lasilimu elek. Kuwi sarwa menilai orang negatif. Asosiasi. Kleru. Lek, lho iki. Sing bener asosiasimu elek. Pancen asumu kuwi tanah. Iya, iya ta. Asosiasi asosiasi. Iki alhamdulillah lho iki, Mas. Iso sowan ning Dungwungu. Iki lurah sing paling hebat iki, lurahe wedok, panjenengane Bu Nari. Lurahe iku lanang, sapa to? Kentuk. Lah kok iso? Lurahe sapa? Paham ora? Paham to. Kakung. Wedok. Lanang, Dok. Nek lanang iki Pak, wedok Bu. Jenenge sapa? Jenenge sapa sih? Ku ora paham piye. Pak Lurah Bonari, Pak Bonari. Oh, Bu to? Bonari. Oh, ora Pak Nari. Jelas. Iki wedok berarti. Apa meneh? Pak Joget iki. Pak Joget sapa to? Lah Nari peran Joget. Kuwi bos, jeneng asa mbak basakne kabeh. Lah ora entuk jeneng dibasakne. Morumangsaku asa. Alhamdulillah iki. Lanang wedok telu rae. Lanang Mas, lanang. Lah iki berarti nyunatne. Kowe lek ora paham. Ora paham ora gek tanggap pisan kok. Lek blablit paham. Nek ping telu ngono lho paham. Masuk. Sik, Pak Bonar iki lanang, Mas. Terus sing wedok. Jompong. Mas. Ora kenal. Wong ditanggap ora ngerti Pak Bonari bojone sapa ora ngerti lho. Takon karo aku. Bojone Pak Bonari takon karo aku. Lah pokoke wis tepung, pokoke wis mudeng. Ya wis. Garwane Pak Bonari. Asmane Mas. Bu Bonari. Kuwi ya ket biyen wis suwi. Lah kan bener kan omonganku. Kuwi kan panggilane asmane kuwi lho. Lah iya. Dulu rah takok. Apa? Upama garwane Pak Yudha, wong sira ngerti ra Bu Yudha. Bu Yudha lek guru omong ngene ket mak aku ya godak to. Lek ngono bengok-bengok kementusmu kuwi. Ya salahe lanang lele padakne kowe. Delok lek lanang. Ha. Wah, ini cacong kok e. Padak nek iki tumbuleh tutup nek iki wis. Cocok aku nek karo iki apa nek karo kowe? Aduh, dalang karo dagelan kulite ireng iki. Masaat lah aduh. Sabar. Jenengan kalih kula ora iso mikir tetep gak iso. Jenengan kalih kula ireng rapopo. Ireng dilokno ireng ya wis. Wong ireng iki biasane ngeyel. Sing kebangeten ki ora sapa-sapa, Mas. Sing kebangeten iki Piai Dong Wungu. Apa saged dagelan katara kok ditanggap? Ora kok perkara katarake, Pak. Mripate kan blawur. Awake dhewe ireng ya ben, kono putih ya ben, penting ireng ora tau ditahan ning luar negeri. Kuwi beres. Timbangane putih merongos ning Hongkong saulan ge apa? Entah mong. Nyapa? Tak jan ning guri ya. Nyapa, Mas? Tak setrum cangkemmu. Piye ta? Apalanmu kuwi ae lho kok iso ngeyelan wong ireng iki ngeyelan tanda-tandane ngene iki. Lah nyapa ngeyel? Ireng iki penting ireng tapi sehat, Pak ya. Apa rumah sammu kuwi iki gak ireng? Lho. Putih aku. Lho, putih. Lah aku lho nek jejer karo Pak Guntur lho darah saudara kembar. Eh. Oh.
padha karo apa? Nang kula rumah lan kurepe yang digigit tunggal rasane. Kaya jambe sinigar. Lek Pak Guntur jambe apa, Mas? Jambene jambe sing apik mawa cahya. Lek jambe siji jenenge Yuda, Mas. Iki jenenge jambe bosok mawa nanah iki lho kowe iki lho. Nang mosok njerem omah ana nanah tok terus rumangsane dipadani karo Pak. Kok iso wong ireng sehat iki lho rumangsamu apa? Wong ireng iku sehat ora gampang kena penyakit timbang. Kok iso? Wong putih kuwi penyakiten, Mas. Apa? Wingi sindiane priksa ning puskesmas, lara keputihan. Ora tahu lara keirengane ora tahu. Ora enak, ora enak, ora enak. Lara apa? Keputihan. Ora enak. Sakit kehitaman iki darah. Ora ana. Cengok kowe, gongok kowe. Tapi kan tetep pinter wong putih. Pinter piye? Nyatane wong Cina-Cina kae awake putih, wong Eropa awake putih ya cerdas-cerdas, pinter-pinter. Cerdas apa to, Mas? Pinter wong putih. Tetep pinter wong ireng, Mas. Lah kok iso? Wong ireng kuwi digunakno masyarakat umum. Paling gak nek gawe nek digawe ngelusno dalan. Heeh. Paling gak apa pitik lho, kowe ngerti pitik apa ora? Pitik ireng mbek putih, pitik iku pinter pitik ireng. Lah kok iso? Pitik ireng iso ngendok putih, lah pitik putih ra iso ngendok ireng. Goblok kowe, pedhot kowe, cengeng. Pikir tau e, tumon ndok ireng tau. Ndok ireng tumon. Nek pitik ireng ngendok putih umum. Lah tapi kan tetep larang sing putih. Larang piye? Mas, mas putih, beras, beras putih, susu putih. Baik untuk kesehatan. Susu putih. Emas putih regane larang. Wakilono sebagai apa di wong ireng manis. Pun kula belani, Pak, tenang e. Lah tapi lak gawe berdiri pribadi. Heeh. Gawe kepentingan umum apa? Kowe ngerti wong ngelusne dalan tetap gawe sing ireng. Apa kuwi? Aspal. Apa enak? Dalan gawe putih di apa nek aspal putih. Aspal tepung kowe nek blenyek kabeh Mas gawe putih. Blenyek. Blenyek e karek kendaraane to nek kendaraane apik ya tetep ra mungkin blenyek. Ya apik sing ireng to, Mas. Apik sing putih, ireng-irenge sepur, akeh sing ngenteni. Lah kowe putih ambulan nggawa mayat ya batangmu kuwi. Batang. Napa? Aja cerita mayat. Napa? Aku iki karo mayat wedi. Lah karo mayat wedi. Marah tuaku mati tak tinggal poli kok cerita mayat gak seneng. Sebab kuclok, wong kuclok. Gelem karo anake arep marang tuane mati. Jeneng gelem karo anake yo marang tuwu mati mbak tinggal foto. Aku wedi anggere wong mati aku wedi. Lah kok iso bakale mati lho, Dok? Sapa? Ora mungkin. Lha nyapa? KTP ku seumur hidup kok. Ora mungkin, Dik. Eh, kowe iki nyanyi. Kowe iki metenten banter ngengkelan goblok. KTP ku lho seumur hidup. Kowe ngono iki ditulis malaikat lho. Apa? Kuclok ketira. Lah nyapa lho sebabe? Apa kuwi? Kowe ngerti apa ora? Apa? Wong rumat wong mati kuwi kewajibane wong muslim. Dadi ana wong mati sapa wae kuwi sing mati, wong sing muslim sing rumangsa sik urip wajib ngrumat jenazahe sing mati. Alah, alah ora usah nyapa. Lah nek kowe nek pamane tak takoni, kowe pamo mati saiki karo mati besok ana milih ndi? Ya mati besok lah, Mas. Gak enek kancane kowe. Mati besok ora enek kancane, wong-wong do mati kowe kijenan. Ah, kowe sing arek ngopeni mayitmu sapa? Enak mati saiki. Heh. Ayo ndang mati ya. Ndang. Monggo. Monggo budal lho, Le. Eh, kowe bolone sapa to jangkrik nang tak wangi. Aku sing bener. Sing bener tak wangi. Lah kuwi lambene ya apik kok. Mati ya lho, Le. Mati ya. Mati wong sing seger waras e pengen ditambakno waras kok sing marai anu kok bocah iki SDM-e gak nutut. Ra nutut piye? Ra nutut. Lah didelok saka sira-sirane nuwun sewu. Pak Guntur SMS aku. Awak dhewe arek dikai hadiah blangkon. Wong loro. Wong telu, sampean ukurane pira? Ah 58 no. Aku 57. Kowe pira? 55, Mas. Peh, peh. Kok kowe iki sae lho, kowe iki ngono mau dudone pira? Nini nanang. Tunggu. Sirahmu kaya ngono, mulane marai bocah iki uga tau ning luar negeri. Dadi pikirane cetek, luar negeri ditahan nek sombong ora glani. Lah mung kemake ora ngono. Masih ditahane kan sing penting dingoni. Dingoni Mbak. Ah malah kajen. Ngapa? Aku pipis seterne polisi ae. Apa ana yo terne polisi wae kok tau e. Ah tanggapan terne polisi. Kalah kajen karo aku kowe. Tahanan kok sombong lagi ngerti iki lah Mas aku. Ya sombong to, luar negeri kok lele. Yo enak ning Jawa no Mas. Luar negeri wae ra roh e. Apa? Wong luar negeri ya, kowe tau sekolah apa ora?
Ngapa? Wong sing Neil Armstrong, wong sing pertama mendarat ning bulan ke jenenge Neil Armstrong, omahe luar negeri. Dadi sing pertama mendarat ning bulan ni wong Neil Armstrong, wong luar negeri. Halah kok karo wong Jawa wong kedungungu ngene. Sapa? Selamat. Ngapa selamat? Lah kok iso selamat Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat. Selamat. Selamat ki wong kedungungu ngene. Prediksi selamat nek teko ning kono. Hah. Dengan selamat tok. Lah tapi we roro we. Apa? Saiki wong luar negeri canggih-canggih. Canggih apa? Anu pertumbuhan janin, bayi wis saiki wis ora usum cara anu, nganggo cloning. Cloning bayi pertumbuhan bayi ning jero weteng nganggo sistem cloning. Dadi iso menghasilkan bayi. Menghasilkan bayi. Jenenge apa? Cloning. Wong Jawa yen duwe, Mas. Apa? Ora nggae cloning-cloningan. Apa? Nggae klonan. tak ewangi. Wis seneng klonan ora? Iya, Cang. Angel-angel kandhen ana. Angel. Bocah lek ndase go separuh kandhen. Enek sing ngrasani lho jari iki lemas iki lho. Sirahe kok kaya bluluk to, Mas. Tawapuk bocane, kaya maesan. Rupane kok iso. Lho tapi aja apik luar negeri lho. Piye? Luar negeri saiki nuwun sewu ya, saiki wis kirim layang, ngirim-ngirim barang wis ora sah kesuwen. Cukup gawe HP paling tidak di WA, di SMS utawa di WhatsApp. Di BBM wis teko langsung tekan pengiriman barang cukup lewat WA atau BBM. Lah kuwi lek cuma lewat HP yo ne ana pulsane, ne ana internete ndane ora. Wong Jawa ket biyen kuwi iso ngirim niku Mas, jarak jauh wis iso diantar. Iso ngirim? Iso. Carane santet kuwi. Pingin wetengmu tak leboni radio ngomong saiki. Sing luwih gedhe mesin cuci. Aja radio to. Apa? Nek perlu radio. TV, kulkas sak omahe pisan karwane aku ben gak ngontrak. Rumang sak kok ngenyek-ngenyek wong dalam negeri ngunggul-ngunggul wong luar negeri. Loh, tetep abot luar, luar karo dalam penyakit iki lho. Ha. Apa? Akeh sing luar. Loh, kok larang sing luar. Apa wae contone? Panu. Penyakit luar. Lah panu yo. Kadas. Lah kuwi pira ragate? Kukul. Lah ki ngerti penyakit dalam apa? Liver, jantung, ngerti kowe? Paru-paru basah, ginjel. Kuwi dalam kuwi. Dalam ku luweh larang. Tapi nek pesinden, ngapa? Penyanyi, ngapa? Iki sing luar iki. Kebayake jarike sing luar, regane larang paling tidak 500 sak juta. 500 iki kebayake jarike. Lah kira ngoti jerone regane pira, Mas Ambo? Apa le jerone 500? Heeh, kecuali nek sing second. Murah nek second. Masa enek sinden second iki lho rumang samu kok iso. Mbok menawa second luwih murah to Mas timbangan sing iki. Awake dhewe nang Kedung Wungu paling tidak liwat kono mau. Wah, masalah. Ngopo? Dalane. Pres apa Mas? Weruh apa panjenengan? Dalane kaya obat nyamuk. Dalane walus. Lus pol kaya pipine perawan sing kukulen niku. Potong cerentul. Kae rame padha karo ngenyek tapi nuwun sewu Mas. Aku wis survei. Urung Mas. Aku wis survei. Apa Mas? Ternyata dalan rusak ya enek penyebabe. Penyebabe apa Mas? Aku wis irigasi banyu sing beku. Ah salah. Dalan rusak itu ternyata masalah truk tak cegat. Stek. Enek truk momot kayu. Muncung. Tak cegat ae. Rusak dalan kuwi. Seketop. Stop. Saking semangatku wonge ben wedi. Tak getak sik tok. Seketop. Sopire medun. Mas Yudha niki. Nggih. Rasa mas-mas-masan aku yang ngono. Ngono semua pegel. Pegel Mas. Sampeyan iki nggawa napa? Beto kayu Mas. Oh, munjung-munjung kaya ngono, maring rusak dalan. Lah kok wonge muni? Lah pripun to Mas, mungkin nek mboten munjung-munjung, kula mboten ansal asil, neng omah anakku akeh arek mangan napa. Muni ngono sok. Nah, terus akhire aku ya muni, nggih pun nek ngoten liwat meh. Berarti kowe urung dua hari. Enek truk mau metebu. Loh, tak cegat neh. Kuwi. Stop ben wedi cek. Ya. Wonge medun. Mas Yudha iki. Alah, rasa mas-mas-masan neh. Aku ya ngono. Nyapa we arek rayu aku ben gak nesu aku. Mana nggo mampet apa wi? Tebu. Mbah munjung-munjung kaya ngono, mare ngrusak dalan. Lah pripun to Mas nek mboten munjung-munjung, aku gak entuk hasil ning omah anakku akeh. Ya bener lho Mas. Napa? Ternyata dik bareng tak selidiki, dalan rusak kuwi perkarane anake akeh. Mulane wong wedok-wedok nek dalane ra pengin rusak,
nek manak jo akeh-akeh lho. Sik to, iki hubungane apa karo dalan rusak iku karo anake akeh hubungane apa? Lah wis mang tak critane trek momet tebu iki bocah ya ampun wis gundul goblok pisan. Dalane iki mesti dalan-dalan gawe liwat. Dalan liwat trek kuwi lho, dalane rusak. Lah hubungane apa karo anake akeh? Anake akeh marai dalane rusak. Ora percaya takono dalange lho. Lagi bar manak. Wong kok rumangsa aku mbak arahe ning gone kono wae. Ora tau aku arahe rono. Asul silah sirine ala. Alah pancen silitit edition kuwi. Omongan wae. Wis. Omongan dipinter-pinterne. Intelek-intelek. Kaya rumangsamu intelek-intelek ngono kaya pinter-pinter kowe lho, Mas. Lho rumangsamu nek kowe pintermu tekan di to lele. Rupamu kaya petelot 2B kok. Nyepelek. Lulusanmu apa kowe? Lho, ngenyek wae karo aku. Ora sombong aku, elek-elek aku SMA. SMA-e kok sombong ora kowe apa? Lu SD no. SD yo mlilik. SMA-e pirang taun? 3 taun. SD 6 taun. 6 karo 3 akeh ndi? Akeh 6. Sing 6 ora sombong, sing 3 sombonge koyo ngono. Mas-mas e, cah bintu. Cah cengok. Nyapa? Sekolah ki ra akeh-akehan taun. Yo wis penting dhuwur 6 taun aku. Sekolah ki urutane SD, SMP, SMA. Jarene sapa? Ibtidaiyah, Tsanawiyah, Aliyah. Iya. Sekolah kuwi urutane SMA, SMP, SD. Lah kok iso? Kok iso? Aku pas budal sekolah tanono iki. Pas budal sekolah metu kok matek, mlan Pak Sepeda lah kok. Lho, sik SMA aku terus neh, Mas. Terus lah kok. Lho, sik SMP mlaku neh lah kok. Wo iki SD iki sekolahanku lho. SMA, SMP, SD. Iya cah, cah piye to? Pekakan Jawa sekolah apa ora kowe? Pak, Pak, tolong sampean idoni raine, Pak. Sapa arep ngidoni? Iki lho, nek mbok idoni ora tak lapi. Lah nyapa? Tak jarno garing ben ngletek dhewe. Sekolah ki ra ngono kuwi ora urutane saka dalan SD, SMP, SMA ngono ra ngono kuwi. Dhuwur SMA. Ya ora ana tetep SD nah, Mas. Lah pintere pinter SMA. Lho pinter SD. Lah kok iso? Paling gak sebagai generasi pemuda nyun saya Bu Cangik. Iya, iya, iya. Berpikir cepat, tegas dan logika bagaikan otak komputer. Oke, dibuktekne saiki rupamu kok iso otak komputer, otak komputer lho. Iku otak komputer, Mas. Mosok to iki komputer. Lho cepat terbantu to, Dok. Kakekmu lho Mbak Walik mati. Iya, sari. Sari sari Mas ya. Omong kamu. Lagi ping 4 teko iso. Lagi ping 4 bentar sirahe kancane yo. Piye njajal awakmu apa? Oke iso tak tes wani iki. Boleh silakan. Delok pelajaran apa? Monggo silakan. Matematika? Oke. Berpikir cepat? Silakan. 970 ping 891. Halah kesuwen. Sak yuta 700 sepit ping 891 700. Halah kesuwen. 2 yuta 900 ping 2 yuta 750. Halah kesuwen. Lah lah ngono ajare otak komputer. Kecepetan ya celuk, kecepetan. Iku ora otak komputer, gak otak komputer. Aku tak takon. Awakmu ya iso berarti. Iso. Cepet ya iso. Iso. Maju jajal. 750 ping 859. 978 778 ping 1.681. 3.850. 1.861 ping 75.680. 1.870. 5 ping 5. 55. Komputer yo niku. Komputer bosok. 5 ping 5 55 lho. Ning dinggon 5 ping 5 selawe. Lah mu pede lho. Lho, buater. Nyapa? Gong. 5 ping 5 selawe. Selawe yo ben 55 yo ben komputerku salah rapopo sing penting cepet. Pekok kowe marai ora otak komputer kowe. Aku jarang guyu. Cetuk iki iso guyu. Ana ya ape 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 raine kaya pengidon. Wong itu tewapuk lambemu wis selama urip tau ditapuk wong iki. Dereng dereng urung tau. Urung tau. Sesuk ning mahku enek wong iki. Ya nuwun sewu lho Mas Redi, awake nek matematika kalah. Kalah. Iki otak komputer masalah. Komputer tenan. Jajaran liyane Mas. Tapi nek ilmu pengetahuan alam nyapa? IPA, IPS, IPU. Ora usah ngomong ngono kuwi. IPA tak pangan. IPS tak pangan. IPU tak pangan. Apa meneh mek IPA karo IPU? IP-ku ndek bengi lho tak pangan. Wong edan lho gethok. Kepinterane maksudnya Mas. Iso tenan wae IPS iso dites lho. Oke saiki lho. Cepat lho ya IPS lho ya.
Presiden Indonesia, kesuwen Wakil Presiden Republik Indonesia, kesuwen Gubernur Jawa Timur, kesuwen Bupati Blitar, kesuwen Presiden Afghanistan, kesuwen Mudin Irian Jaya, kesuwen Bukun Pijedung Wungu, kesuwen alah, kesuwen Raisa, Raisa, Raisa. Wis tau ning Irian Jaya to, Pak? Kono Mudin kono brengi. Raisa kowe nek aku ya iso. Oh, aku ya ra iso. Kecil-kecil. Joko Widodo. Muhammad Yusuf kalah, Pak Dekarwo, Pak Rianto, Basa Muka, Dursasana, Aswatama, Sengkuni, Dukun Pijet Gedung Wungu, Mbak Demu. Sik to moso ben pokoke. Moso Dukun Pijet Gedung Wungu Mbak Deku. Alah komputer salah gak popo, sing penting cepet. Eh, bareng mau ekel mau giring, raine pucat. Para pengalaman kok kaya buluk pecah ketiban watu kae lho. Kayu pucat. Jeru iki Mas. Lho bener lho tanan sirammu lho kaya buluk pecah ketiban watu lho. Eh iku wis buluk ketiban watu. Lah iki sirahe sentet lho delokan to Mas iki lho. Oh iya. Termasuk menungso aneh niki. Lah umume wong niku nak unyeng-unyeng. Nggih. Di paling siji utawa loro. Pol to pol. Unyeng-unyenge 7 Mas. Wah, siji Mas. Menungso ajaib unyeng-unyenge 7. Siji. Iku lho ora percaya, iku lho ora percaya tak tekun lho. Cok, mosok ta Mas? Heeh, tak celentik kupingmu lho. Mosok itu anut ora? Mosok ditunge. Lah celentik unyeng-unyenge akeh koyo ngono. Ngising-ngisine kancane. Amdek. Cacahe 7. Hmm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha. Ah, ora percaya nek karo kowe iku. Mosok ya takone to karo Kang Reki. Mas siji mosok. Ya celentik sampean, Pak. Itu Pak. Kuwi lek 7 kleru. Kudune pira? 12. Masa 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Malah 12 lho unyeng-unyengmu malah 12 lho. Ora umum. Ora umum kowe. Ora perkara 12 e Mas. Lah nyapa? Banter kene kleru. Goblok. Lah apa? Nom-noman mripate katarak kabeh. Lah kok iso? 30. Endi ae? Tak tunge dhewe. Ciro lu bakon. Lah nesu. Lah tapi apik lho niki. Kepala bukan sembarang kepala. Nah aku kepala lho. Ora muni. Ora muni. Bareng iki tak muni. Lho, muni. Ora muni. Lho, muni. Apik iki lho carane. Getaban apik lho. Kepo asale saka telo. Bar dituthuk engko bayaran piro dhek. Kacau seket ya, remuk